Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kalon nuwun sanggenipun para sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan sumrembahipun para bapak sopor ibu ingkang sami rawuh wonten rikalengan siang ratri punika langkung rumiyin kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun awit kawula wantun ngadeg sumantaka wonten ngarsa panjenengan sami nggih kawula sarenjang saking rombongan campur sari suka laras ingkang dipun sesebut ing pinjenenganipun Bapak Triwardoyo ingkang alamatipun wonten Pondok Aren Tangerang Selatan. Mbok bilih keluarga king saking suku laras mudi dawuh wonten dalemipun Bapak Warsito sekalian ibu kanthi kagungan ajat meninjih ngemah-ngemahkan putra putrinipun ingkang hasesilih Prorayu Siti Titasari dawuh kalian Bagus Iqbal Rudiansah putra jalu saking yanipun Bapak Subekti sekalian ibu. Wadene sira aja mbenten kalih sampun nglampahi ijab kabul rikala dinten Jumat warsa 2024 Januari 2020 kanthi alamat wonten Gang Masjid Jami Al Taubah Pondok Labu Jakarta Selatan. Para lenggah kakung sono putri mbok bilih kawula ing mriki katimbalan sing pianipun ingkang hamengku gati pianipun Bapak Warsito mbok bilih kawula ugi kasengguyung wonten cacah sekawan biduan setunggal mboko setunggal kawula jumenengaken mbok bilih ingkang kula sebat katuran jumeneng ingkang angka sepindah punika jejeripun gawan kotak punika saking suku laras ingkang mijil saking kota Sragen Asri yenipun Dayu Mira Wati suku suku laras. Engkang selajengipun punika ugi gawan kotakipun suku laras mbok bilih piyantenipun tasih SMA ingkang alamatipun wonten Laladan Bekasi biasanipun nggih banjir mugi kantor punjenipun Dayu Puput Andarwati suko suko laras. Engkang salajengipun
punika ugi dedengkotipun dedengkot saking suku Laras. Dasaripun piyantunipun punika tasih senggel. Jadi pun diayu Pebi Suko Laras katuran Jemeneng. Eka selajipun punika kalebet bintang tamu saking Suko Laras. Sumangga katimbalan penyanyipun diayu Emmy katuran Jemeneng. Engkang salajengipun mbok bilih punika jan-janipun kelebet bintang tamu ugi nek mboten macet punika ugi bintang tamu saking Suko Laras ingkang nembe perjalanan yanipun Bagus Hino Wibowo nek mboten macet ini sekedap melih nggih dugi. Perlenggah kagem Sunan Putri mbok bilih kawula ingkang pratitesaken panjenenganipun Rama Mas Yatin ingkang pratitesaken pepanggihan wonten siang menika semoga dipentengke kemawon kridanipun monggo katuran Jemeneng pimpinanipun saking Suko Laras ndak lali radi syuting panjenenganipun Bapak Triwardaya katuran Jemeneng. Para lenggah semoga dipun tenggoke mawon kados napa kridanipun Suko Laras campur sarinya Indonesia dipun tenggoke mawon. Loh bocah teko langsung. Yo. Apa ndi? Lho. Monggo katur. Sik, syutingane sabar. Monggo katur pujianipun Bapak Rara Ayu Gina Wibowo. Monggo langsung cus mangkat tengah rene. Denda. Ayo ngene sik. Yo. Oke, monggo para kadang dipun tegoke mawon kados napa kridanipun Suko Laras. Semoga sugeng mirengaken kanthi renoi penggali Suko Suko Laras campur senyap Indonesia.